Lekah. Umat muslim tatkala itu sibuk dengan kitali tulehah, merangi tulehah. Karena tulehah itu mengaku sebagai nabi. Murtad terus ngaku sebagai nabi. Padahal sudah ada hadis loh yang menjelaskan. La nabiyya ba'di, bahwa setelah aku tidak akan ada nabi. Ana khotamul anbiya wal mursalin. Saya itu nabi yang terakhir ya. Nabi dan yang rasul terakhir. Tapi tetap saja ada yang mengaku nabi. Nganti tekan saiki ki ono sing kadang-kadang ngaku nabi. Nang Indonesia wis pirang-pirang sing do ngaku nabi. Malah ana sing ngaku meneng titisane malaikat Jibril. Sing jenenge sapa? Sapa jenenge? Lia Eden. Ya, padahal Lia Eden itu dulu yo kalau dilihat itu muslim dulu ya, muslim. Tapi entah taat atau tidak, dia bisnisnya itu ngerangkai bunga. Jadi bunga-bunga itu. Sabun dibentuk jadi bunga. Akhirnya akeh sing do kerja. Ini kok akhir-akhirnya kok malah ngaku titisane malaikat Jibril. Sing ngaku paham apa? Salamullah. Jadi alirannya aliran salamullah. Jadi nanti setiap muridnya itu dites pakai api unggun. Jadi gawe api ngene. Terus kok kondo nganggo pakaian. Ini ora wudo ngono ya ora ning ya dicopot klambine, juk do mletik ning api unggun itu. Terus kok ana sing lecet, ana sing ora, ana sing memar dan sebagainya. Nah, ternyata basa dites ngono. Nak sing memare akeh kuwi dosane akeh ngono. Nah, dadi nak sing wis salamullah temenan sing imane kuat, kuwi ora lecet blas. Terus ngaku-ngaku titisannya malaikat Jibril. Orang ming nabi ya. Wis pernah di penjara ngono. Wis pernah di penjara. Jadi hakim Indonesia itu luar biasa. Pernah nyidang malaikat Jibril ya. Jadi ora dialami ning negara lain. Terus ana sing jenenge Musadik ya. Nek ana sing Musadik ora nang ngene sing. Musadik. Pernah dengar beritanya belum? Nah, Musadik itu ngaku nabi. Jadi diganti syahadat iki. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna apa? Diganti diganti. Jadi Musadik iki pengikutnya juga banyak. Herannya itu pengikutnya banyak di Indonesia. Akhirnya disidang. MUI tatkala itu sing nyidang. Akhirnya mengaku tobat. Terus ono meneh kae sik Jawa Timur sing jenengane sapa? Yusuf Roy ya, Roy wae jenenge, sing mantan petinju. Mantan petinju. Itu juga dalam syariatnya itu versi mereka ngerubah salat ngono lho, sing salat diganti nganggo bahasa sing memahamkan. Jadi nak wong Jawa yang nganggo bahasa Jawa, nak wong Indonesia yang nganggo bahasa Indonesia. Dirubah tenan. Kuwi pengikutnya ya akeh kuwi. Ning ya lucu salate. Upama njuk salat ning Manggisan ngene walad dolin ngono ya. Jawabane ya ora amin ora. Ana sing muni kabulkan. Ana sing jawab sembadani. Macam-macam. Bahkan saya pernah baca kitab itu, di Arab sana itu juga ada seorang wanita yang mengaku nabi. Jadi wedok ini orang yang ngaku nabi. Kebangetan ora? Padahal umume jenenge nabi iki ya lanang. Ora ono nabi kok wedok ning sejarah. Ketika dihadapkan ning hakim yo, kowe ngopo ngaku nabi? Iya, karena saya diutus oleh Tuhan. Lah biasanya nabi-nabi iki lanang kok kedike wedok ngaku nabi.
Yaitu saya satu-satunya perempuan yang diangkat Nabi. Nah, setiap Nabi itu punya mukjizat. Coba keluarkan mukjizatnya. Malah jawabnya nantang. Monggo terserah milih saya untuk mengeluarkan mukjizat apa, terserah. Malah nantang ngono. Ya udah, ini kan suasananya kan panas-panas begini. Coba dihadirkan semangka di sini, biar nanti saya makan semuanya. Jawabannya pinter jenenge wong aku nabi ki tukang ngeles. Jawabannya, kalau saya mengadakan semangka pada saat ini juga, berarti saya menyayangi Tuhan. Wong Tuhan saja bikin semangka sampai 3 bulan, masa saya kok langsung menghadirkan semangka pada saat ini? Jawabannya ngono. Itu. Maka kita harus berterima kasih kepada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Nabi ngendiko, wis ora ana nabi setelah aku. Aku ki pungkasane nabi lan rasul. Nah, seandainya nabi itu tidak bersabda seperti itu, arep piro wis ngaku nabi tekan saiki. Kaya sampean wis ngaku nabi engko sesuwene. Duwe penemuan apa ngotak-atik usul fikih, wahir akeh pengikute ngaku nabi. Kita berterima kasih. Dunya ki iso dadi runyam kalau tidak ada Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Luar biasa Nabi Muhammad, cerdas. Inhazama ila Sam, ya. Tulehah itu langsung lari ke Sam, diburu-buru, apa? Ngumpet ning Sam. Sam itu kalau sekarang di mana? Syria, ya. Syria. Ngumpet ning kono. Sumaroja fi ayami Umar. Terus Abu Bakar wis ora dadi khalifah Umar, roja'a fi ayami Umar ilal Islam, mlebu Islam meneh. Wis ngaku-ngaku nabi, wis murtad, diburu-buru ya. Akhirnya balik ning Islam meneh. Wis jenenge Tulaiha. Yang ini ki memang untuk sebagai contoh iki ya, ge contoh ngono. Jadi kewajiban santri kaya dhewe iki mbina wong, dibina. Dadi nek ana wong iki urung oleh hidayah, wonge urung gelem nglakoni ibadah ya. Kuwi dhewe ya aja terpancing emosine sik, tetep didakwahi, didongake muga-muga oleh hidayah. Ya kaya Umar ya, Umar itu masyaallah Umar. Dulu itu Nabi sampai kewalahan ngadepi Umar kuwi. Umar kan musuhe perjuangane Nabi iki masyaallah ngalang-alangi ngono. Wis ngopo Nabi dimusuhi. Nah cara sak iki nek carane Wonosobo dawak Umar ki dawak. Ngerti dawak? Dawake preman ya. Preman gedhen. Akhirnya Nabi ndonga ya Allah muliakan Islam itu dengan Umar. Wayane luar biasa kan. Dijabahi dongane Nabi Muhammad, aslinya Umar mlebu Islam. Masa mlebu Islam luar biasa, jadi pejuang Islam sing luar biasa. Mulane kaya dhewe santri aja beda-bedake wong ya. Ono wong gen preman ngono. Sapa ngerti ben kuwi dadi pejuang Islam sing luar biasa. Jadi bojo kok ya aja dipikir-pikir kok oleh preman ya ora apa-apa ngono. Wong buanku dadi maer iki. Ya aja kaya ngono. Kita juga diberi pilihan ya. Kita itu diberi pilihan oleh Allah. Jadi pertama ya milih-milih dhisik. Duwe target ora apa-apa, target. Targetnya apa? Nyong bojone ngenteni 29 tahun. Sing lanang maksudnya. Nah, sing wedok ya 27, nyong 27 bojo. Pengko nyong bojone kudune santri. Kuwi target ngono. Dadi ku nek dilamar sing ora santri ditolak wae. Engko nek kepepete ya iso oleh-oleh. Ngomong ora target kok. Jadi kita gak apa-apa punya cita-cita. Memang orang seharusnya cita-cita. Ora apa-apa duwe cita-cita bojo karo wong sugih ngono ora apa-apa. Diluru sing sugih-sugih. Nek dilamar wong sing ora sugih tolak, ora apa-apa. Sing lanang-lanang barang iki luru sing pinter sing sugih ngono pertama targete. Nek yo karo ngilo gitroke ngono. Potongane kaya kono luru sing sugih. Kayane yo angel. Punya target gak masalah, ning aja njuk target kuwi dadi acuan sing utama.
Wis targete nek sampean ya lulus matali. Saiki nabung. Wong ning pondok nabunge nabung donga. Jenis santri iki masyaallah dungane mandi banget. Termasuk donga sing dijabah kan dungane wong musafir. Ning hadis kae. Siji dungane musafir, siji dungane ibu, siji dungane wong dianiaya. Ning sampean aja nganti dadi wong sing mandi dungane mergo dianiaya se aja sampean. Jadi musafir sampean iki mandi badungane. Dadi ning pondok iki ndongake awake dhewe, ndongake wong tuwa. Jos banget ya Allah, muga-muga tiyang sepah kula niku mampu nyangoni kula. Paling ana sehat, paling ana apa ngono. Engko sing wong tuwa ya ndongake dhewe ning kene. Kuwi nabung ku. Ya Allah, jodhone kula paling ana jodoh sing sholih. Jodoh sing sholihah ngono ki saiki nabung. Engko tekane lulus matali Bali wis dilamar wong ngono. Donga ki luar biasa dahsyat lho. Nganggo donga wae santai. Dijabah. Daripada kok kene nglamun angen-angen mending donga. Ning ya kowe kudu ngilo gitroke dadi wong kowe ya. Kaya tuar guete nyong bojone kudu apal alfiyah, apal Quran. Sogeh wong tuane garek siji. Sing anak ragil sisan. Yo luar biasa. Kena ana sing kaya kono wis bojo pengen bojo maning. Jadi tidak ada manusia yang sempurna ya, ini ngono wae. Nah, ini kembali nih masalah orang itu dilihat proses akhirnya kalau di Islam itu sebenarnya husnul khotimah konsepnya. Jadi dia mandang wong kuwi ya malah orang-orang sing saiki sing gurung do oleh hidayah kuwi didopeni. Karena target dakwah kita itu sebenarnya ke orang-orang yang memang belum paham tentang Islam. Dewe wis ngaji teolog ngene iki. Dadi aweh ngerti karo wong-wong sing ngono ngerti. Lah nek kowe sampean kan ora perlu didakwahi. Lah ngopo ora ndawuhi sampean wis ngerti. Lan sampean ki mben ning omah ya kumpulane aja karo wong sing apik-apik. Tok maksude, aja karo wong apik tok. Ya karo wong-wong sing urung apik ki dikancani. Ning ya duwe target, duwe cita-citake wong ke menjadi apik, mbok menawa ketularannya menjadi apik. Aja njuk dhewe njuk kenal karo wong sing ora apik, njuk malah dhewe sing dadi ora apik. Nyong santri ora tau nakal lah, nyong tak campur karo wong sing nakal lah, men diwarai nakali. Masalah bahaya wong sing nakal-nakal kasep ki bahaya. Aja nganti nakale ki nakal sing kasep. Santri ora tau nakal bali malah nakal malah bahaya. Malah medeni wis ngerti hukum kok dadi nakal, overdosis. Ya nak mencintai seseorang dengan overdosis ora masalah. Ngono ya. Tuh. Ini membuktikan bahwa tolehah itu kembali lagi ke masuk Islam terus akhirnya apa? Matinya mati syahid luar biasa. Iki diterima kowe ning Islam wong kaya kono. Jadi dhewe iki sebagai wong Islam iki kudu mbelani wong lapisan kaya ngopo wae dibelani. Sak elek-eleke menungso iki kudu dibelani. Maksudnya apa? Dicarikan jalan yang benar atau dicarikan hidayah itu. Nah, ini masalah toleha itu sudah menyita waktu itu. Bahasanya kan istagholu itu sibuk banget. Sehingga permasalahannya itu fokus nih masalah toleha. Wis toleha wis rampung. Terus apa meneng muncul meneh sing jenenge Musailamah al-Kadzab. Musailamah al-Kadzab apa? Ini juga ngaku-ngaku sebagai nabi. Bahkan ini masyhur ini Musailamah al-Kadzab. Ngaku-ngaku nabi. Nah, saiki orang ngaku-ngaku nabi cok ngaku-ngaku duwe ilham ya. Nah, topo ning ngisor wit ringin namane. Terus akhirnya ngaku-ngaku duwe kesekten ya. Sendiri kesekten akhirnya akeh pengikuti terus mejang. Ning wejangane ora sesuai karo agama. Apa meneh karo agama Islam. Itu ada. Sekarang kan banyak grup-grup itu, grup-grup namanya milu guru sapa ngono. Akhirnya ngibadahe ora genah. Kadang ono sing campur aduk ya. Yo nyampur kejawen, nyampur Islam, yo kadang yo mirip Hindu, yo kadang mirip Kristen.
Itu bahaya. Sekarang banyak. Mana kayak sampean ki mben nek upama wis tekan omah. Nah, kapan-kapan kok kapan-kapan. Nah, upama punya masalah kuwi aja sowan-sowan wong sing ora jelas. Temenan. Dadi akeh wong sing duwe masalah, akhirnya meguru kok dilah kok mandi ngono. Ndungane kok mandi. Wis mandi yo mengikuti secara total apa yang menjadi ajarannya. Bahaya. Santri-santri ana sing mau malih mergo ngono kadang. Ana sing akidahe malah wis ora kaya mbiyen zaman santri. Ning Indonesia ku pola kae. Agama wis pirang-pirang ki ana kepercayaan. Kepercayaannya gimana? Penghayat itu masih banyak sekarang. Sing ibadahi marep ngetan itu ada. Jadi isu-isu ono marep ngetan. Sing methek. Jenenge Darmo Gandul. Pernah dengar belum? Itu dulu di Purworejo ada itu. Mana sing wong Purworejo ana kene? Di sing Purworejo ngatung. Purworejo. Dulu ada itu Darmo Gandul di sana. Jadi nyembahe ngenteni methek sing ini. Ana meneh sik ngibadahi ning latar. Ning latar bengi-bengi ngono kuwi. Nggo maca mantra-mantra ana kuwi ngono madhep ngetan ngulon ya. Ngidul, wah ngisor ngono kuwi. Areng kerapal. Men ora kaget sampean iki masalah pelajarane nyambung masalah soal teologi. Masalahnya apa? Soal keyakinan itu sulit untuk didebat. Nak kaya fikih cetha. Sampeyan ana perbedaan masalah hukum ya. Di dalil sing kuat ngene wae wis selesai permasalahane. Tapi nak keyakinan itu urusan hati. Urusan hati. Wangel didebat. Nak ngadepi. Karena ada yang mengatakan bahwa bibit-bibit kaum Khawarij itu sudah ada sejak zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Itu ada teks yang mengatakan seperti itu. Jadi sejak Rasulullah itu sudah ada. Tapi kita tahu bahwa Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ini figur yang sempurna. Seandainya ada perselisihan apapun, itu mesti langsung selesai. Langsung selesai. Karena Rasulullah itu dianggap figur sentral ya. Begitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam wafat, ini dalam kitab ini kan baru muncul ya, muncul perselisihan. Perselisihan ini baru selesai muncul lagi. Nah, terus perselisihan ini sampai sumahtalafatil Khawarij. Ba'da dalika fima bainaha fasarat miqdar wansina firqah. Jadi orang Khawarij itu berantai. Telah disebutkan kan Khawarij golongan awal itu dinamakan apa? Muhakimatul Ula. Jadi kalau ada sebutan Muhakimatul Ula itu orang Khawarij periode paling awal. Karena ada peristiwa tahkim. Peristiwa tahkim itu terjadi pada saat peperangan antara sahabat Ali dan sahabat Muawiyah. Itu ada peristiwa apa? Tahkim. Nah, bahasa serada keren ini ya abritas ya. Nah, bahasa yang paling sederhana, tahkim itu adalah usaha perdamaian. Usaha perdamaian. Maka dalam teks kitab ini kadang disebut hakamaini ya. Hakamaini itu maksudnya usaha perdamaian dari kedua belah pihak antara kubunya Muawiyah dan kubunya Ali. Kita tidak boleh suudon loh, ini peristiwa sejarah. Sampeyan ora kena wae sing bener Muawiyah, sing salah Ali. Atau sawale sing salah Ali, sing bener Muawiyah ora kena. Kuwi kabeh apa? Sahabat Nabi. Doktrin kita kan kalau ahli sunnah wal jamaah bahwa seluruh sahabat itu adalah apa? Adil sih, Buan? Nah, adil. Karena apa? Menangi zamannya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam itu orang-orang mulia itu ya. Sudah diterangkan
pada pertemuan yang kemarin-kemarin kan Khawarij kan banyak sekali. Nah, ini kemudian sudah dibantai, tumbuh lagi. Terus apa? Jumlahnya menjadi berapa? Kira-kira menjadi Aisrina firqatan. Sekitar berapa itu? 20 golongan. Dari ke-20 golongan itu yang paling moderat itu yang namanya siapa? Khawarij golongan apa? Ibadiyah. Itu paling apa? Paling moderat. Karena rata-rata Khawarij itu apa? Menganggap bahwa orang Islam yang melakukan dosa besar, murtakibul kabair ya, melakukan dosa besar itu masuk neraka. Mbur ngibadahe kaya ngopo, rak salate kaya ngopo, nek pernah melakukan dosa besar, kuwi mlebu neraka. Terus bagian lagi mengatakan walaupun dosa kecil ya, walaupun dosa kecil tapi sering dilakukan. Upamane nglakoni dosa cilik-cilik ngono. Dosa cilik-cilik iki pola kae. Kaya arek menyat salat ngono rasane abot banget ngono. Seadan ngono sengko dhisik lah. Layah-layah dhisik. Kuwi termasuk dosa kecil apa dosa besar kuwi? Terus gosop nganggo sandale koncone atau sandale tamu kuwi dosa cilik apa dosa gedhe kuwi? Seperti itu. Terus kena ning kamar nglendengi koncone ngono. Utawa nglendengi ustate ngono. Yang diulang Pak Hazim iki jan rasane iki malah tambah galau umpamane. Kuwi dosa kecil apa dosa besar? Nah, kuwi sering dilakukan ngono kuwi terus ngono ya. Terus sampean mikir-mikir sing negatif-negatif ki dosa gedhe apa dosa cilik? Mikir terus mikire kadang-kadang ngelamun terus bayang-bayangke sing kepriki. Kuwi dosa cilik apa dosa gedhe? Kuwi nek cara wong Khawarij murtakibul napa wong sing melakukan dosa kecil tapi terus-menerus kuwi padha wae dadi wong kafir. Keras banget itu wong Khawarij. Maka yang terkenal dari golongan Khawarij itu kan apa? Mereka pahamnya adalah takfiri, berani mengkafirkan orang yang tidak sepaham. Bukan orang sepaham kafir, ngono kuwi. Beda kafir. Terus bahkan halal darahnya seorang muslim kalau tidak ada apa? Tidak ada persamaan dengan mereka. Wah, ora padha ning akidahe, ora padha ning opone. Kuwi halal darahe. Maka terjadi dalam sejarah itu satu kampung itu dihabisin oleh orang Khawarij. Bahkan sampai anak-anak kecilnya pun itu dibabat habis. Gara-gara apa? Gara-gara tidak sepaham dengan mereka. Maka pegangannya kan la hukma ilallah. Tidak ada hukum kecuali dari Allah. Wa man yahkum bima wa man lam yahkum bima anzalallah faulaika humul kafirun. Barang siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, maka orang itu kafir. Dadi nek ning kelas kene peraturane kok ora nggo peraturane Gusti Allah, ora sesuai Quran hadis, kafir untuk mereka. Boro-boro dhewe wong sahabat Ali kuwi dikafirke gara-gara peristiwa tahkim. Karena peristiwa tahkim itu tidak memakai hukum Allah. Masa usaha perdamaian, perang kok mandek usaha perdamaian itu kata orang Khawarij tidak ada apa? Itu bukan hukum Allah. Maka dari itu orang Khawarij itu yang tadinya itu jane yo ning golongane Ali, ngono wong Khawarij kuwi, ning akhirnya balik karo Ali sengit. Bahkan dengan Muawiyah pun juga dikafirkan. Jadi sing ngikuti Ali yo kafir, sing ngikuti Muawiyah yo kafir. Kuwi wong Khawarij. Nang Indonesia ikin ono bibit-bibit pemikiran Khawarij. Bahaya banget. Orang Khawarij itu berpandangan kalau negara ini tidak memakai syariat Islam, Indonesia itu pakai syariat Islam enggak? Tidak sih. Dari TNI-nya,
terus polisinya, pengadilannya, kejaksaannya kan tidak ada yang langsung dianggap itu memakai Quran hadis. Itu bagi Khawarij Indonesia itu adalah wilayatul harbi. Ngerti wilayatul harbi? Nah, pandangan Khawarij itu kalau masuk ning negara kowe kok dudu hukum syariat kena berontak. Karena tiga ini cicinan Khawarij. Ngafirke, halal darah sesama orang muslim yang tidak sepaham, terus boleh memberontak penguasa. Nah, kapan ono penguasa dan penguasa itu tidak berpegang dengan syariat, maka kan disebut taghut, dan di situ adalah wilayatul harbi. Jadi halal, ngerampok halal. Wong masalah iki wilayah musuh, ngono lho. Dadi njukuk kaya ya kowe pokoke kena dijukuk kaya bank iso dibobol. Boleh dibobol itu. Karena apa? Ini wilayatul harbi. Nak iso mateni pateni gitu. Karena wong Khawarij nang Indonesia ke 30% wis medeni. Wis medeni. Entek kabeh. Entek kabeh. Karena mereka ming berpaham nak sing ora padha kowe kafir. Terus mereka tidak sadar bahwa dalam tubuhnya mereka sendiri juga berpecah belah. Wis pokoke kae sing ngomongi bid'ah nek bid'ah. Tahlilan bid'ah, perjanjian bid'ah ngono. Kabeh bid'ah kabeh. Nah ditakoni dalile mesti ditok kulo bid'atin dulalah. Ora kena kuwi wong Salafi Wahabi iki sapal hadis kuwi iso gawe dalil sak kabehane. Iso dalil sak kabehane. Contohnya langsung larang, ora kena ki tahlilan. Lah ngopo ora tahlilan Nabi ora nglakoni. Kulo bid'atin dulalah. Sing Nabi ora kena nglakoni, dhewe ora kena nglakoni. Imam Syafi'i yo ora tau tahlilan. Sahabat-sahabat sedo ya ora tahlilan nganti 40 dina lan sak panunggalane. Dalil siji tok kulo bid'atin. Engko ning napa maning sing ora padha ya kulo bid'atin. Dadi nek dadi wong kae-kae ke penak menghafal hadis siji wis maer. Wis iso dalil macam-macam. Dah. Ini Khawarij menjadi sekitar 20 golongan. Summa hadasa fi ayamil Hasanil Basri khilafu Wasil bin Atha al-Ghazal fil Qadari. Nah, kaum Khawarij ini kan belum selesai ini ya. Sebenarnya belum selesai. Terus muncul lagi pada zaman Hasan al-Basri. Hasan al-Basri termasuk golongan ulama salaf ini. Jadi sebutan ulama salaf itu setelah periode sahabat ya. Itu ulama salaf. Ini Hasan al-Basri termasuk menjadi apa ini rujukan Ahlussunnah wal Jamaah. Termasuk kita ini rujukannya Hasan al-Basri. Entah dalam fikih maupun dalam tasawuf. Lah Hasan Basri itu mempunyai murid ya. Muridnya itu namanya Wasil bin Atha. Wasil bin Atha kuwi ngajine karo Hasan Basri. Terus dalam pembahasannya itu Wasil bin Atha itu tidak setuju dengan uraiannya Hasan Basri dalam masalah takdir dan masalah yang lain ya. Terus akhirnya metu nyingkir ngono gampangane. Nyingkir yang pojokan masjid gawe majelis dhewe ngono gampangane. Iki jenenge wong Mu'tazilah. Wong sing nyingkir saka grup ngono jenenge Mu'tazilah kuwi. Kumpul-kumpul ngono ora setuju, ora cocok, metu njuk milu grup liya. Iki jenenge wong Mu'tazilah. Termasuk sampean-sampean Mu'tazilah ora ya. Jadi orang yang termarginalkan pada kelompoknya. Enggak ini cuma sebutan ono istilah Mu'tazilah itu peristiwane kaya ngono kuwi. Dadi Wasil kuwi ngaji karo Hasan Basri. Gurune bahas tentang babagan takdir ora sepakat ngono. Akhire metu saka majelis gawe majelis dhewe. Akhire ana sing gabung sing jenenge sapa? Umar bin Ubaid bin Bab. Lah kaum Mu'tazilah ini yang menjadi pokok pembahasannya ya qadar itu, qadar. Termasuk yang untuk dalil kan innallaha la yughayyiru
ma biqaumin hatta yughairu ma bi anfusihim. Jadi suatu Allah itu tidak akan merubah nasib suatu kaum kalau kaum itu tidak mau merubahnya. Jadi kan seolah-olah menurut Wasil bin Atok itu manusia itu mempunyai usaha sendiri. Ngono lho. Jadi manusia kuwi duwe usaha sendiri. Tidak berkait dengan Allah. Masalah Allah ku ora ngrubah ya. Ora ngrubah nasibe wong-wong kuwi nak wong kuwi ora ngrubah dhewe. Jadi pemahaman tentang takdir itu beda dengan kita. Bahkan nanti Mu'tazilah itu berpendapat ya, termasuk pendapatnya itu setelah Allah menciptakan makhluk itu Allah tidak tahu apa-apa. Wis los. Jadi dhewe ngaji ngene iki Gusti Allah ora ngerti. Gusti Allah ora ngerti. Terus sampean nangis ning kamar ngono Gusti Allah ora ngerti. Sampean sedih, sampean seneng, sampean polah ngopo wae ora ngerti Gusti Allah. Ini menurut apa? Menurut Mu'tazilah. Kalau ada peristiwa-peristiwa banjir, ada gempa bumi, ada gunung meletus, nak cara Mu'tazilah itu bukan kehendak Allah itu. Itu bukan kehendak Allah itu. Itu karena manusianya yang tidak bisa amanah sudah diserai alam semesta ini tapi lalai. Ngono nak wong Mu'tazilah. Ya iso udan dadake banjir iki salahe wong. Salahe wonge karena orang tersebut tidak bisa ngupokoro. Nak seandainya ora ana sampah utawa salur-salurane dibenekke ngono ora terjadi banjir. Tapi ada golongan lagi yang sebaliknya Mu'tazilah kuwi nak kapan ana bencana langsung hubung-hubungannya langsung maksiat. Langsung maksiat. Oh, memper daerah kono kuwi nggon maksiat, yang memper nak langsung kena banjir. Wah, Aceh itu ternyata ning kono walaupun oke wong Islam tapi Islami ora genah-genah. Akhirnya kenang tsunami, ternyata di sana banyak maksiat. Jadi kebalikan. Jadi ada yang satu berpendapat nah bencana alam ki hubungannya karo kemaksiatan, masing siji kudu ora ana hubungane. Ming menusane dhewe sing berbuat kedzaliman. Wala tulqu biaidikum milat tahlukat itu dalam Al-Qur'an. Kowe nang alam dunya kok aja ngrusak, itu seperti itu. Karena golongan-golongan Wahabi ya langsung nek ana banjir ana apa ya langsung ngono. Kakean maksiat wonge ora do ibadah. Mu'tazilah wonge dhewe. Ana wong kok goblok ngono Mu'tazilah ya karepmu pancen dhewe goblok ora sinau ngono. Dhewe kok ora payu-payu rabi ya nasibmu ngono kuwi. Ora mergo Gusti Allah kurang donga ora iki mergo sampean ki ya pancen apes. Wis langsung ngono, wis kono pangan dhewe nasibe ngono. Itu Mu'tazilah ya. Maka Ahlussunnah wal Jamaah kan seimbang ya. Maka seimbang. Ana jenenge ikhtiar wis paling maher ki Ahlussunnah wal Jamaah secara nalar ya maher, secara dalil ya mencakup. Nah Mu'tazilah nganti kebangetan. Al-Qur'an itu dianggap makhluk. Al-Qur'an itu makhluk itu, bukan kalamullah, itu makhluk. Mu'tazilah mengatakan secara kenyataan bahwa Al-Qur'an itu bukan kalamullah. Bukan kalamullah, bukan kalamullah, tapi kalam Muhammad. Itu ucapan Muhammad. Nah, Mu'tazilah ngono mikire. Lah mosok Al-Qur'an kok kalamullah wong sing ngendika Nabi Muhammad kok. Tapi Muhammad kan oleh wahyu saka Gusti Allah. Lah sing ngucapke sapa? Muhammad. Ya maka dari itu Quran kalamullah. Itu Mu'tazilah lho aja kuwi ustate muni Quran kalamullah. Ora kena kaya ngono. Iki kita belajar sejarah. Jadi Mu'tazilah itu kekhususannya pemahamannya seperti itu. Jadi Al-Qur'an itu dianggap makhluk, dianggap makhluk.